Mak, Rika grup temen sekang ndi kok? Sekang ngono ngisor ki mlan ketemu karo Pak RT. Jare kaki bawor kuwi aparane wong wis mriyang wis ora karu-karuan wis ora teng apa-apa ku melan jare anu melan jare ora nana. Dadi ngomongi wong kon padha goleti maring kali karo maring Britan mbok keglundung maring laren. Oh alah mama ge. Maksude orang nana kuwi wis ora nana nyawane alias mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Malah nang Rika tegoli tekan perengan gutuk tinggi kalimbaran. Yang ngertine ya wong padha ngomong ora nana ya mbok ora nana wong lunga kaya berarti tak nyempren tau wong. Oh alah Rika pancen gaplek yakin. Pancen ngomong pada ngomongnya dablongan banget ya wong jan wong Banyumas ngomongnya aneh-aneh ya jan lah. Jadi wong orang nana wis mati. Wis mati. Ya semua tak anu ya. Ya, Rika. Ngomongnya kon pada Bali ya. Rika ngomong liane by disit. Iya, ya. Kon siap ning kuburan ya. Ya wis.